Salam sejahtera para sedulur. Sadurunge awake dhewe luwih jero meneh krungu cerita-cerita sejarah agama Timur Tengah. Iki ana pantangane sik. Ana peraturane. Ya maksude ngene. Aja nganti sing eleki ditiru. Aja nganti sing ora genah-genah ngono kuwi dilakoni, tapi lakone wae sing apik-apik. Dadi nek awake dhewe mbahas soal agama Timur Tengah kuwi sing dipelajari kuwi morale. Moral sing apik. Moral apik sing karo Gusti, apik karo wong-wong. Nah kuwi ya kudu ditinjau saka budayane Jawa kene. Apik ora ya ngono kuwi nek ditinjau saka budaya Jawa. Ditinjau saka Asia Tenggara iki apik ora. Nah, terus ya ngene. Nek jenenge kisah-kisah Alkitab kuwi ora sejarah sing bener-bener terjadi ning daerah kono. Aja nganti awake dhewe terus misale kok kaya mbangun massa dienggo ndukung wong Israel. Ora yang itu. Nah, kisah-kisah Alkitab kuwi oke kisah-kisah tentang peperangan. Perang negara Israel zaman biyen lawan karo misalnya Palestina. Perang lawan wong Arab. Perang lawan wong Suriah. Nah, kuwi ora kok moro-moro awake dhewe sing misale sing seneng karo kisah-kisah sing agama ndukung Israel terus melu-melu ndukung Israel nglawan-nglawan wong Arab, nglawan-nglawan wong Palestina, nglawan-nglawan wong Suriah, wong Turki ora yang ngono. Iki peraturane bahasa agama ora yang ngono kuwi. Mergo sing dipelajari iki morale sing apik. Sing dipelajari moral sing apik kuwi menurut budayane kene. Budayane Jawa kuwi apik apa ora yang ngono kuwi. Lah ora apik ya ora perlu dicontoh. Nah, terus misale agama liyane sing aliran liyane sing dukung Arab Palestina terus nglawan-nglawan Israel. Terus golek massa nggo nyerang-nyerang wong Israel. Ngajak-ngajak wong rono. Ngajak wong dadak lunga rono, nyumbang dhuwit rono, nyumbang panganan rono, nyumbang tenaga arep perang ning kono. Ora yang ngono. Sing dukung Israel ya ora. Terus sing neng kene yo ora melu-melu ribut. Umpama ana aliran agama neng kene sing dukunge Israel terus ngajak perang wong-wong sing dukung Arab neng kene. Sing dukung Palestina neng kene diserang-serang. Apa kuwalikane wong sing dukung Arab Palestina nglawan-nglawan sing dukung Israel. Ora yang ngono kuwi. Ora golek massa nggo yang ngono kuwi. Cerita-cerita Alkitab kuwi. Cerita-cerita Timur Tengah, cerita-cerita sejarah Timur Tengah kuwi monggo awake dhewe mempelajari kuwi monggo ya dicontoh sing apik-apik wae. Kuwi jenenge monggo ya berarti ya kuwi cerita firmane Gusti, tapi sing dicontohi sing apik-apik. Tok apik karo nggo Gusti, apik nggo wong-wong. Nek ora apik ora perlu dicontoh. Soale awake dhewe iki nek ning Jawa kuwi rezekine awake dhewe wis dipatri ning Asia Tenggara iki. Awake dhewe iki wis dipaku karo Gusti ning Asia Tenggara iki. Tujuane ya awake dhewe kelola Asia Tenggara iki sing apik iki. Gawene Asia Tenggara iki apik. Gawene Asia Tenggara iki aman, tentrem, penak nggo kabeh wong. Ora perlu gawe melu-melu ribut. Peristiwa-peristiwa sing ning Timur Tengah kono ora perlu.
Nuwun sewu ya sedulur-sedulur ya. Iki peraturan pertama nek membahas ngrungokke kisah-kisah Timur Tengah kono. Ora perlu awake dhewe melu-melu ribut neng kono, ribut neng kene ora perlu. Ya monggo crita firman Gusti ditampa. Awake dhewe neng kene ya neng kene urusan. Neng kene wae Asia Tenggara iki wae sejak butuh akeh dana. Butuh tenaga oke. Nggo ngelola Asia Tenggara iki. Awake dhewe dipaku ditibakke Gusti neng kene. Didekekne Gusti neng kene iki kelola Asia Tenggara iki digawe perikanane sing akeh ikane, digawe peternakane sing akeh ternake, digawe perkebunane sing akeh, digawe kehutanane sing subur. Pertambangane aja dieksploitasi, dijikuki sak akeh-akehe. Aja wit-witan malah ditebangi, dicabuti kabeh. Digawe Asia Tenggara iki sing tenang ya. Aja nganti ribut-ribut ning Asia Tenggara iki. Mergo iki sapa meneh sing jaga Asia Tenggara nek dudu awake dhewe. Nyat Gusti sing jagane ning kene, ora perlu ribut rono ning Timur Tengah, ora perlu ribut ning kene. Digawe tentrem, gotong royong, rukun, bantu membantu, harga menghargai, hormat menghormati, tulung menulung. Ning kene awake dhewe wis rezekine Gusti dikon gawenan Asia Tenggara iki kaya surga. Aja nganti Asia Tenggara iki aja nganti digawe kaya neraka. Aja nganti digawe ribut-ribut awal bab agama ora perlu. Ya niku peraturane bahas agama iki sing paling penting mendasar kuwi. Matur nuwun nggih.